Gandeng. Gandeng master. Wis, iki master iki nomor loro. Wis, oke. Gandeng master mbek opo iki, Mang? Mulai loro. Master ambek opo iki, Mang? Sik, nek ndi doro iki, gak ketok. Master koklok. Gak ketok, Bos. Oh, wisuk bos, tak tren bos. Burung muli aku sing ngetren teko omah, sing dorohe durung teko omah. Mbek opo iki, Mang? Masteri muli. Sulingane gak banter bulian. Ini iki. Ogol mule. Si. Omong lip iki mang rek. Kena mek titik rek. Melip sogol iki mang. Gak eru aku. Ini gak eru aku rek sewet ini. Ambles, ambles, wih ambles. Wih gandang iki mang opo iki marek? Waduh. Sik, tak deloi. Tak deloi sak mendung lugu iki mang. Kene ya, Bos. Iki ukuran 11-12, Bos. 11-12 ya, Bos. Tetep. Ya. Sik, tak deloi. Bos, aku munggah, Bos. Kan ono sing video, Bos. Repot kabeh, Bos ya. Tak oleh-oleh video iki mang. Apa emang? Wes, sogolku bos, lo bos, lo dorai bos, blak ya, lo dorai bos, tak mendung untuk emang bos, lo saya koklo ya bos, tak video bos, lo sogolku lo, sogol mekan ini, kena emang bos kata bos tak video bos,
Soalnya juga ini gak ada yang video bos. Iya, sobol megan nih mang. Perdana bos, tak trend tolling mang bos video. Ayo, beli, plus, plus, ambles, sokol, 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 sokol. Wis, cowok, sokol, sokol. Wis, ini wapik kira. 10-11 rek, wapik. Ini mangarai. Situ burungnya, sokol. Sokol hitam ya bos. Ini yang belum. Ayo, ambles. Wih, wapik rek. Apa ini? Kena kita kayak gimang? Sok, bapak di sokol lah sokol lagi. Oh sokol, sokol ireng. Sokol ireng kena buka gimang rek ya lo. Wonoi. Yes, yes. Enggak siap kamerai. Sokol ireng mulai. Ini dia yang turun mulai kira. Emang cuma enak, emang ngopo, emang lukur kak ke video ya, sampean. Ireng bu megan emang dore, masuk sokol megan. Iki emang sokol ya, sokol ireng ya. Oh, iki apa? Apa emang rek? Pantre kok ngono. Ndi, Mang? Turui. Oh. Sogol. Oh. Pantre kok ngono sampe kubuk kabeh aku video. Sogol bos, kok bos. Pantre kok ngono, bos. Kayak pesawat jet. Pas ngono. Lu bos arek, bos. Kan sithik drumo lagi. Mencrok nandi, Mang? Kok kok. Ayo. Wis, tos. Wis kudang karam enak ngene. Kudang karam ya, bos. Enak, bos. Wih, ini turu ajaran, Nek. Ini turu betina iki, bos. Anak kudang karam, bos. Mabat mabit kok ngono. Oke mantul.
Mek loro, Cak. Ini. Banget tadiir. After tuh. Halo. Di pos to repot. Kok. Waduh, liwat kene. Sokol. Ambles, Bos. Wis. Oh, iki anu. Tutup sokol iki. Jawara langit. Jawara mudune mesti kene. Ayo jawara. Sit. Wis, jawara rek, jawara langit iki kebumen. Ngelipe, Bos. Turuhe, Bos. Masalah. Ini burung masih ajaran semua ini udah melip-melip ini. Oh, jawara langit itu kebumen. Nih datang lagi nih. Sup. Ambles. Wush, wah, ganteng rek, apa iki? Iki bapak ini sogol. Lumane, Bos. Wis, master, master goyang, master. Aduh, master, master. Master, Bos. Teko, Bos, langsung goyang, Bos. Nore iki lan nulu, Bos. Kon ndukur kono langsung nisor ngene. Sik, kamera iki gak ngenah iki. Gandeng ngeli, Bos. Pak Jom, Bos. Loh, gandeng. Waduh, tekoe gandeng, Bos. Meli, Bos. Kulo, Bos. Gandeng, Bos. Meli, Bos. Oh. Waduh, ya apa iki, Rek? Sok gandeng ini anakku digandeng, Doro. Doro, ngene listriknya digandeng. Ambles. Iki apa iki? Gudang garam, Mbak. Sogol tak ya apa iki? Gandeng, Bos. Meli, Bos. Si, Bos, muter, Bos. Bolak, selak. Ambles. Ayo sokol. Sopo iki? Sokol. Sokol. Aduh, golek salah bos, macet bos. Sokol macet bos. Sokol. Sokol lulu. Rotok nata bos iki jet medik di pano. Jet medik bos, mambles bos iki bos. Jet medik ambek opo iki, Mang? Waduh, kok yo digandeng sak mendung iki, Mang. Yo opo anak kula nang iki? Wis, nggone listrik ngene digandeng. Mbek gudang karam, Bos. Mumbul meli, Bos. Gandeng, Bos, lho, Bos. Gudang karam, Bos. Lho, Bos, gudang karam metu, Bos. Sik teko mana iki? Si, Bos. Gupuk kabeh aku, Bos, iki, Bos. Video, Bos. Ya opo to ajaran melipe koyo ngene. Jet medik mang anake cucune Katrasu. Anake jet medik. Megan. Ibuke wis tak dol, Bos. Iki cucune iki. Cucune dua anak situ tak ternak. Tak mendung koyo ngono, Bos. Alah, doro iki, Mang. Sik ajaran kabeh iki sik tak entenani, Bos. Tenan. Ndi, Dek? Ndi? Walan iso ndetek ngene. Lulu. Puh. Kumpul terus, kosong.
ketok kok lu isan.